Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalake jeneng kula Adelia Agustin. Kelas 7C nomor absen 1. Ing kene kula badhe maca kake keguritan sing diwenehi guru kula. Keguritan sing kula maca berjudul Bumiku. Bumiku, kabertan indahe bumiku. Tan katon ijo royo-royo. Para kewan padha manut ing darane, ana ing sawah anggarap siti. Nanging saiki ora kaya mbiyen. Nanging saiki bumi kuwi wis kaya-kaya wis ora ana ijo-ijoan maneh, amarga ulahe manungsa. Dena marang waktu lan ngenangake kewajiban marang Gusti sing akarya ijo. Sekian dari saya membaca kitab ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.